Bu. Nek sampe dina iki dikei dhuwit 2 miliar ngono, tak tuku apa? Aku pengen tuku tanah. Nek sampean lah dikei dhuwit 2 miliar pengen tuku apa? Pengen tuku sapi. Tuku sapi. Akeh lho, Bu. Sapine terus sampean kei mangan apa sapine? Ya suket lah, ngerti mangan apa. Golek sukete nang ndi? Nyenduk tanah sampean ta larek. Loh, gak rugi aku lek tanahku sampean gawe mangane sapi sampean. Cuma ditese Bu, wong suket ae daripada suket sampean liar. Ayo gak karuan, sampean dipangan sapiku. Ya rugi rek aku tuku tanah. Wis tak tuku tanah sampean. Ngono ae kok. Ya, gak apa-apa, tukuan wis. Tuku piro? Piro ya? Tukun 3 miliar. Gelem gak? 3 miliar. Lah wong itu ae 2 miliar. Gak wis wong Itu 3 miliar. 3 miliar. Orang aku ya gak tuku sapi nek ngono. Wis.